ora apa-apa ning nyatane panjenengane kersa nanggap lumantar virtual. Iki disiarake ya kuwi channel streaming Dalang Sena, channel streaming Ki Sonugroho karo channel streaming portal Kabupaten Semarang. Pemkap. Ya, heeh. Matur sembah nuwun karo para bapak-bapak sing wis kepareng kersa rawuh mrene ado-ado ya, Truk. Apa ora nyenengke rek? Rawuh mrene wae panitiane mau wis ngendika. Pokoke Pak Petruk kedah kelakon rawuh teng alun-alun Ungaran. Lah niki pun kebacut wonten corona, mboten ujar, mboten kaul, pokoke kula nyurek Agustus tahun 2021. Wis sida nyurek? Wis. Wah. Mula tro nek ana daya ki ra ditinggal ndelik. Sosok ngrejekeni. Heeh. Nyatane ora mung kuwi. Maret hari jadi kabupaten anu apa jenenge Semarang ya iki ya wis dicorek mau. Maret corona lunga urung ya, Gong. Ora lunga gebuki ndase tenan. Ya iya. Ayo kudu lunga wis. Heeh. Sasi ngarep wis kudu lunga. Oh, kontrake wis entek. Ha iya. Danane wis entek. Ha iya. Nek danane isih ya ana wae. Ha iya. Mah matur sembah nuwun. Ning atiku bombong rek. Bombong perkara apa? Najan kena corona, kena pandemi Covid, ning nyatane semangat memperingati hari kemerdekaan karo para warga seluruh Indonesia makantar-kantar. Wah iya ya, Truk. Iya. Kuwi tandane rasa nasionalisme semakin tertanam di jiwa setiap insan yang hidup di negara kita ya kuwi NKRI. Betul. Panjen ya kudu ngono. Heeh. Aku kampung kowe takon labur. Ha iya. Kowe ya melu nglabur. Turu. Wah. Reka iki ya kaya wong penting kae. Jeng tumbas labur, Pak. Oh iya siapa? Kerja bakti nglabur pokoknya setiap pager digawe putih men ketok meriah. Kowe nangis setengah rolas aku. Oh. Tak tileki wis rampung. Ya syukurlah aku yang ngono. Melu bunga aku. Oh, ora melu nyambut gawe kok melu bunga ora. Sing penting ki guyub rukun. Ya. Bandel rompol. Matur suwun karo pemerintah Kabupaten Semarang. Saka Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Olahraga dan Pemuda. Ya. Diwaca sing tenan to. Nek omong waton nyelekop mbok buka HP abote sepira to? Sik to? Ha iya. Saka Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang sembah nuwun. Ya. Iki kira-kira piyayi sekitar 10 utawa 8 utawa 9 sing rawuh mrene. Ha iya. Mula untung wis tak pindah ning sing kulon, nek sing nang kono jan Slimen kaya ning alas. Heeh. Sepi. Ha iya. Mungkin rada lumayan akeh sing padha rawuh ora apa-apa, Truk. Iya. Nek saya akeh sing rawuh, ora apa-apa. Mau awan dangdutan ning Parangkusuma wae geger wae ya ora apa-apa kok. Heeh. Dene kok beritane kok kecolongan tidak izin. Nah, wong nang kono video kowe ana suarane matur nuwun muspika setempat yang telah memberi izin. Kok muni kecolongan. Oh, ala wong ki nek arep mluput saka dosa kok ya penak le omong ya, Truk. Heeh. Wis rasa diterus-teruske. Wis piye? Mangkel nang ati. Ha iya. Ning wong kuwi paling penak urip nang alam dunya iki nek kesinungan sabun, sabar. Sabar kok sabun. Mergo kanthi sabar kuwi bakal ditesani sing gawe urip. Oh, sabar karo itu. Ikhlas. Mergo kanthi ikhlas kuwi engko bakale wis to, becik ketiban ketitik. Allah. Ketuyung-tuyung. Tara. Allah ora bakal tumama ning becik. Sapa sing bibit itu minta sing ora apik, ing kono wayune bakal entuk apa piwales saka sing gawe urip. Mbah piwales sapa mengko mesti bakal dirasake. Heeh. Apapun yang tumindak curang, apapun yang tumindak tidak lewat rel yang sebenarnya itu nanti pasti akan mendapat
pembalasan dari si gua dari bunga hantu. Omongan. Bagong nek omong waton banter ning kleru. Pembahasan dari Tuhan Yang Maha Esa. Heeh, maksude ngono kuwi. Ha iya. Ora kangsen kok kowe. Matur suwun, matur sembah nuwun. Petra, apa? Iki ana pamundutan lelagon, Tru. Apa iya? Mergo sinden-sindene ya pancen disuwun karo saka Dinas Pendidikan Kebudayaan, Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang. Ya, so sinden-sindene dipilih iki sing saturake ya kuwi Mbak Ganes, Mbak Elisa, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Oh. Wahyu sik milih sapa? Wahyu ki rasa pemilihane coblas-coblas kok. Dias. Ana sing nyuwun pangkur Semarangan sing kepareng nyekar Mbak Elisa. Oh iya. Nomor 2 lali janjine sing kepareng nyekar Mbak Tatin. Ya. Ucapan terima kasih aja lali, Tru. Ucapan terima kasih kagem sedaya sederek kula seniman seniwati Kabupaten Semarang. Ya. Uga ucapan terima kasih saka seniman seniwati Kabupaten Semarang kagem Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati Haji Ngesti Nugroho SHMH. Oh iya. Matur sembah nuwun. Sing kepareng tansah migatekake karo apa uripe seniman seniwati sak Kabupaten Semarang. Luar biasa lho rek. Mau para bapak-bapak panitia ngendikake karo aku nek ana luwih saka 200 titik kesenian Kabupaten Semarang ki urip mergo seniane Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Wah, luar biasa ya, Tru. Heeh. Ayo ditembangke Pangkur Semarangan. Ya. Mbak Elisa ora karo Salaso. Heeh. Wah, sindane do nandi, Tru? Kae apa? Wah, ya. Tak kira nek do mutung. Ora. Kok do ilang dhewe-dhewe. Madhep rono. Ah, genti kowe urute kene. Ya. Kowe saiki tenguke nang kene. Iki kanang ya disesuaikan karo apa pendapatku. Waduh, pendopo apa? Oh, kandang pitik ngene kok pendopo. Ya sanane, Tru. Ameng dunake ngono iki lara. Arang kuwate ya meng ngene kok. Iki wae jarene meres kringete kanca-kanca. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Arep diarani piye-piye kowe iki anane ming sarwa manut karo sarwa kalah. Ya nek kira-kira sing kringete wis entek ya metu rasa melu nabuh. Ora apa-apa, aku bebas kok. Ayo jumeneng Mbak Elisa iki piyai saka Kabupaten Semarang padha rawuh bapak-bapak men padha mresani. Ya. Nah, wah. Sugeng dalu. Kaget aku. Kok mate. Iki ngepaske kamera dulu ya, rung blocking beda tempat. Ah iya, kamerane kudune ora nyantuk nang kono kuwi nganggo kotak ning mburi kono kok dadi penak ora. Iya. Ning piye sing kamera ya pengen mlebu streaming. Pengen eksis ben ketok mau eksis. ganteng ya. Ganteng saka ngendi? Saka sedotan. Kurang ajar. Ora Mas Dodo. Plek. Ye, Pak, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Ya, meriah sekali ini acara HUT RI ke-75. Yang Persembahan dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga Kabupaten Semarang. Iya, luar biasa. Tenan. Ya kaya ngene iki duwe jenenge pemerintah sing solutif ya, Pak. Apa? Solutif.
Solutif ya, Pak? Ya duwe solusi dingo. Oh, heeh. Kebudayaan ra iso ditangkap ning kono kan iso ditangkap ning kene sing nonton nggih piyayine pirang-pirang ya Leres. 10.000 ya ono ngono lho. Cerdas ngono lho. Betul. Bupatine, wakil bupati dan para pemerintahnya tuh cerdas. Ah, Jadi iya. ya liyane ya kudune ngono ya melu nanggap celimen ku piye ngono. Kudune ngono. Iya. Nanggap climen sing aman. Iya. Nggih. Ora nabrak aturane dhewe. Ah, iya. Betul. Niki pangkur Semarangan nggih spesial. Piyai Semarang ya nyuwune pangkur Semarang. Semarangan. Mingkar mingkuring ukara. Aku membengi bar nyetel kowe duet Rokesi kae. Wah, suarane ya apik. Oke, niku. Dulu yang mempopulerkan Bu Kesi, pangkur Semarangan yang penuh nada, yang sangat dinamis. Terus aku mengikuti. Heeh, aku merung kejeblukan. Lho. Korong kejeblukan. Apa nun ada yang dinamit? Dinamit kue. Dinamis. Beda karo dinamit. Mingkar mingkurengu kara akarana Karenan karenan marti sapa-sapa Indra? Saka Bapak Sumidono. Sumidono. Maringi rokok. Heeh. Kula nggih diparingi wae. Sak Kado. Oh iya. Matur sembah Wah, nuwun. maringi rokok kok pas karo Pak Sumidono rawuh ya Mas ya. Jeng mele niki nggih, Pak. Sek petak. Nah, iki dadi kebejane wiyaga. Seneng biyoga. Biasane nek ora streaming kei rokok ngono terus mlumpuk dadi siji kae. Rokoke nang gender ya wong semene nang gender kabeh kae. Aku. Ya termasuk rombongan Gragas. Mbok sing apik cangkeme ra. Ben. Awas. Oh. Ya. Ya. Ana meneh iki pamundutan saka Pak Nanok. Iya, Pak Nanok. Pak Nanok Suratno nyuwun gubuk asmara sing nembang Mbak Tatin. Oh iya. Wis sawer, wis. Sinoba Sinupa Sinukarta Mreh Kretarta ya anane Pak saka Pak Sri Kuncara. Ya. Budi Kuncara kok Sri Kuncara. Nyuwun lagu Lesung Jumengglung. Ngandel ta bareng kei rokok ora rame to pisan. Mbok ya sabar. Male. Kene macake layang kok kono. Lah, Iyan. Saking paguyuban carik-carik sekecamatan Getasan mengucapkan semoga Kabupaten Semarang semakin jaya. Minta lagu Caping Gunung pakai bawa Mbak Ayu. Dan salam Kap 2 buat
Oh, salam cup-cup buat Mbak Tatin Bahinol. Waduh, dicup-cup loh Mbak Tatin. Cup-cup. Nangis soalnya karena dicup-cup. Ya ora apa-apa. Pakartine ngelmu Minta nomor rekeningnya Pak, ini dari Kepala Sekolah SMP 2 Sumowono Kabupaten Semarang, Bapak Hargito. Lagi lihat live streaming. Nah, wonten ing ngandhap streaming menika wonten anu Pak, rekening. Ada tulisannya BRI. Rekening atas nama monggo. Gunawan Widodo. Nyuwun lagu Gubuk Asmara Mbak Elisa. Matur sembah nuwun akeh sing nyuwun iki. Heeh, wah luar biasa iki. Sik. Pak Petruk, pripun kabare? Tetep sehat semangat. Oh iya, iki Pak Tristianto arep nanggap Rasida itu. Aduh. Mergane tanggale ora pas. Ora nanggap ora apa-apa waton. Nyawer. Ya, mumpung tulisane Pak Tris. tulisane mengetik. Ya. Kang tumrap ning tanah Agama agemeng aji nembus terus. Ya. yes 1 juta bajing loncat Mbak Ayu. Merdeka. merdeka Mas Tristianto. sing seru merdekane Salam Mas Tristianto. Salam. Wah, jan iki ya. Wah, iki ana neh mengetik. Kulo bes ngapa men. Dengar jaluk rokok iki wae. tambangnya nopo niki Cawake apa? oke terserah ya mawar kuning mawar nggih Mawar kuning. Nggih. Ya, mengko gek gentenan Mbak Tatin, Mbak Ayu warna-warna isih nyuwun. Ya. Karo ngenteni Pak Tarik Sumawana mau ben nulis rekeninge nang ngisor. Heeh. Era cepet, siapa cepat dapat. Ya. Ayo mawar kuning. kuning om Wis di ngono e. Nah, sing iso wae sing bawa, sing buka. Iya. Hatiku kan kuat
Matur ngaturke sampean. Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Wis arep dokter lho, Tru. Wah, wis sekolah meneh to. Wis. Oh, yang ngono kuwi. Seniman iki umpama iso mikir ya sekolah meneh. Lah ku arep sekolah wae piye? Wong bijiku tak ganteni dhewe. Pancen Bagong iki nakal tenan. Kok ganteni piye? Ah, bijiku elek-elek kok. Tak tipeki tak ganti 8 kabeh. Kuwi mongko STTB asli. Asli. Wah, edan tenan. Lah war teruske piye? Engko numpak sepur wae. Numpak sepur ora senengane kok. Ya, diaturake urut. Ya, nek ana sing kliwatan ya nyuwun pangapura merga iki ming lumantar sak HP. Ya. Saweran 1 juta saking keluarga siswa putra Semarang tembange glatik glinding. Jauh-jauh dari Semarang hanya ingin menonton wayang Cilimen Pak Totok Semarang. Oh iya. Ki mbok menawa sing rawuh mrene to. Iya. Durutke mau gathik glinding. Ya, terus Pak Nanok gubuk asmara. Ya. Terus paguyuban carik-carik caping gunung. Ya. Terus sapa iki? Lesung Jumengglung. Waduh, iso bubar jam 2 iki. Ya dipotong-potong wae nek takoni lesunge pecah ngono. Kok lesung Jumengglung mboten muni, lesunge pun pecah ya, Pak. Ngono wis. Iki jawaban sing apik. Iya, nek ya ora ketang sithik diaturake rek ya. Pokoke urut wae sak ramban. Ha. Lesung Jumengglung seru imbal-imbalan. Lesung Jumengglung maneker bangun. Ra penak ora. Top tek top top kum top top tek top top kum top top tek top top kum top top tek top tek top. Pokoke anggere kowe ora kokean ngomong kabeh pamundutan iso rata. Ya wis Bagong ora kokean ngomong. Le lucu disudal. Wah, anggap ora. Aku mung muni wae dong guyu. Ya wis ora apa-apa. Ya, saiki diaturake gathik glinding sike. Oh iya. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu kuwi rada borongan iki mergo klasike Mbak Ayu akeh. Ya, engko bar gathik glinding terus caping gunung sinden 5 bareng nganggo caping. Ya. Ukurane dhewe-dhewe ya ben. Masa wong 5 ukurane padha. Wis to menengo to. Aku menggenake kok nek ana sing lobol. Lobok kok lobol. Yo. Nena mangga. Kinupita kangku Kila
detang derang tulung ketang kutang tang getang get enak banget ya ning. Wah, jan ning mrene utek marai encer. Ya, marai fresh. Mungguhna kanca-kanca iso tak lumpukke. Tiap hari aku iso akon gathik glinding yo, Ca. Nah, entek kedelan entek ndilin wah. Urip ki saya dawa terus. Heeh. Mula ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit, cita kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Mula nek ndek cita-cita ki sing dhuwur. Cita-citamu apa? Gawe perumahan wiyaga. Wow. Mana dong guyu to, mbok do amin. Sapa ngerti wong ki ndek cita-citane dhuwur. Watu kok ke mang hektar tak gaeke wiyaga ning ya nyicil. Wah, tendang raimu modar kowe. Anjur nyicil ora. Mangsane. Saiki apike digawe perjanjian wae, Gong. Piye upamane? Upamane taun 2021 iso nek entuk wayangan meneh karo taun 2022 kuwi penabuh sinden rasa bayaran. Nggo gawe perumahan. Ketoke aku setuju, Tru. Aku kok kemin kowe tok sing setuju. Kanca-kanca piye? Kanca-kanca sing ora setuju, minggat. Peraturan cara apa? Ayo yuk. Mano empret prit. Iki kancane akeh tenane. Heeh. Ana sing rana boe gayane nyekeli suling. Ha iya. Anggere tak unekke nek malah ngundang mula tak tutuki sirahmu. Pating cruwit wit wit calurutan yen rango pati pangan Piye? Diet. Pating trutul. Pating truwat kok pating. Pating truwet. Mana badanku pating trutul ya men. Rangkep ngene iki jan wis.
Heeh, gamelane suwe ra dunekke ora owah larasane. Sitere kawate anyar, streng. Waduh. String kok streng, heeh. Streng. Dasare kukune ya dilapisi perak. Waduh. Kencing suarane kemrincing. Iya. Dasare sing nyuling ya lambene dimalam. Ben ngopo? Ben kraket karo sulinge. Tiri tetot. Wah. Jas. Sing ngendang ya wah wis kleru. Oh. Wong urung gone kaya dentung. Awas simbal. Terus ke Mbak Ayu mangga. Oh, kempulku piye to? Apik tenan. Monjo tenan. Iya. Ning ya iki ditileki dhisik terus. Iya. Wah, jane mau kudune lali janjine iki ditibake saka apa jane mau apa? Pangkur Semarangan. Ning ya wis kebacut. Heeh. Lali wong dudu lali janjine kok. Monggo pamundutan saka ingkang amengku Gati. Ya ora apa-apa engko dicaoske rek dewe-dewe wong pesindene 5 kok. Ayo. Ki tambah meneh. Oh. Pamundutan meneh. Oh iya. Oh Randing. Caping Gunung. Wah, cocok iki aku lagu kebangsaanku. Ah iya. Maksudnya setiap pentas ki mesti eneng Caping Gunung. Ya gara-gara kudu ana Caping Gunung. Limbuhan kudu ana Caping Gunung. Saben bengi keduwuren. Saben semono. Oh iya. Sanga. Waduh gayane kaya dong-donga sanga barang. Adang name sanga Kiyu. Ha iya. Neno coba diurutke saka Mbak Ganes, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Wahyu kari dhewe salon. Ya. Ayo nak. Ganes saben bengi nyawang konang jenglengke raga jenglengke ya yaene kok do mapan turu heeh mapan turu ya bar jam 12 bar tengah wengi ana men entuk rejeki ha iya rasa seru-seru ya drame ya to banter banget wis tangane ra iso direm kok kuwi ngono kuwi tuwes iya yen memajang monggo lajeng Mbak Elisa terus Mbak Tatin terus Mbak Ayu ora usah tak abani nok iya yen memajang mung karo janur kuning drame ya ditabuh ora mung simbal tok
Kleru meneh. Mau ki drame wis ditabuh, dene tak unekke sero-sero. Saiki bareng drame lire tak unekke drame ya ditabuh. Kowe ki ngewuhke. Ora padha karo karepku. Oh iya. Kembang karepku semeneng. Iya. Men, anggaku do ora sida turu. Heeh. Anggar maklur jelas ora apa iki jan wis. Wis kulino saben dina wis ke Juni tekan Agustus wis darder kok. Ah iya, kadang kala nek prae iki malah sepi ya, Tru. Heeh. Kaya mambengi aku jan meng kaya ngedep gundul pringis. Ah karo sapa le jagongan? Karo sing ngempul. Wah. Ra omong-omongan ngopi wong loro. Rasane kok aku kaya ngedep demit ta iki aku. Yo. Oh piye pengendang jaipong loro teko kabeh. Ha iya. Elok tenan iki jan sulit pembagiannya. Ha iya. Piye sulit pembagiannya iki. Sesuk bakal ana congkrah. Heeh. Ayo piye wong jare tok kon teko kabeh. Ayo karepku ya ngene iki engko gentenan ra apa-apa. Jaipongan caping gunung engko mes Heru engko gubuk asmara Denko. Iya. Terus engko lali janjine bodong. Wah. Bodong iki len jungkirke kendang kowe kewalik. Sing gedhe nang dhuwur dadi dungtong. Ayo terus sapa? Oh Mbak Wayu. Heeh. Suarane saiki wis bali. Heeh, gender karo nembang kowe dhek iso kok. Wow, pinter. Ngomong gender nembang kowe kok ra iso. Bojoku ki nyanyi ro adus wae iso kok. Du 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 du. Panas udan bali ngalor urut wahyu ayu. Ya, dadi ora diuncalke ya gong aja mesak. Panas udan. Aleng. Aleng. Nah. Coba kanca-kanca bareng iki ora wira swara tok. Siji loro telu yuk. Koesan. Wah, ayo semangat kabeh. Ayo 6 sasi ora tanggapan kaya. Ora mayang ning jaba. Sasi ming semene terus. Ayo ning kene terus. Ayo nganggo gulewe iwak kok iki mau. Ayo. Ayo. Piye ya reng padake wong tipis. Wah. Sesuk lele kok. Oh, sesuk bengi sing ra mangkat rugi. Ayo.
Lele tenan rabor aku. Heeh. Ben, rasa dikapak-kapake. Dadi diciduk men matil cangkeme Wiyaga. Ngrawuhi kok ngrekasa. Ya. Nadyan wadon sarta lanang. Lele ya kena ning aja kaya lelakonku reng. Ah ngopo? Ayo pas perih-perih ndedit wae ora. Aku pengen lele. Ah bojoku ya santai wane. Kok masake. Heeh. Bareng wis tak ciduk ki disemur cilik-cilik kae. Oh. Kok cilik-cilik Bu, anane sing anakan. Ya wis wakon kecukupan tak kletus ki cebong. Diseserke nang sawah. Kok cebong kanan kaya ngene njaluk lele. Aneh-aneh. Ya wis. Ayo tok pangan. Ah witekno. Ngele. Ah iya. Ngono kok ndase gedhe, buntute cilik, ndase gendhek. Bol cebong. Ah iya. Inumane banyu bane. Yo, mamen tak angkah tibone Mbak Ganes. Ya. Dek jam jumeneng Nes. Yo, Ganes. Yo. Dek jam Wah, karo ngadeg ya. Apa-apa. ora kelingan. Jam 10 kurang lho Reng. Lha iki persembahan saka penyanyi bapak-bapak Kabupaten Semarang ki 3 jam to. Oh, jam 11 lah. Heeh. Ora dibab lagi tekan jam 2. Wingi sono Wiyaga sing nglayangi aku. Iya. Ana Wiyaga sing WA aku ning nomor asing. Oh. Sopo ya? Aku ora iso ngarani wong tulisane ya ora iso tak hafalke. Nek carane ngono kuwi nyiksa Wiyaga. Janjine 2 jam kok bubar setengah 2 ki anggepe tanggapan pira e? Arep dadi dalang pengarep ki nganggo mikir ngono kuwi. Tanda seru akeh banget ngono kae. Sapa ya? Ketoke sing saiki ra mangkat ya to. Aja. Wong iki wis gila iki tok gawe gila. Ya.
kira ora gelo, Tru. Tak kira ora gelo piye? Saka bapak-bapak panitia nimbali Cilimen iki nek digelar ning alun-alun Ungaran apa iso nampung wong 14.000. 14.000. Merga iki streamingku rong channel tak total wis 14.000 sing nonton. Urung tambah portal Kabupaten Semarang. Oh ya berarti ya ora rugi ya. Ah iya. Nek ngono kudune tanggapane ya sesuai dengan nang alun-alun. Dupak raimu. Yo. Ya putra dalang ibune ya seniman mula ya darah senine mengalir. Ah iya. Wis ora aneh nek pancen pinter joget, pinter nembang. Ya. Nyenengke gitu. Tambahan saka Pak sapa iki mau? Antonius. Heeh. Sukandri Udu. Antonius Artono. Heeh. Nyuwun lagu aja lamis. Oh iya. Wis transfer ke lumantar Mbak Elisa nek wis ditransfer. Ya, saiki genti sing gurung maju. Ming si Atin. Ya. Ya, Tin. Mbak Tatin yang Mbak Enal. Ya. Guys Ben. Ya. Wah. Nggih, Pak. Nggih. Iki ana tembang sing nyuwun Gubuk Asmara saka Pak Nanok. Ya, Pak Nanok ki sing nimbali sok tanggal 29 to nek ora kleru. Ya. Kuwi sing nimbali tanggal 29. Heeh. Nggih. Gubuk Asmara dibawani. Ya. Sik ngendang men Denko men ketok le rukun. Ha iya. Rukun kalih sinten? Karo Denko kuwi men. Kula ta? Pamirsa ki biyen tak kowe tau padu karo Denko. Heeh. Sing marai nggih jenengan kok. Kok aku marahi ngopo? Sing marai nek padu. Ayo, asline piye asline? Asline kan ming sandiwara. Ning penonton ki terbawa. Ayo, saora-orane kaya drakor. Heeh. Ning ketoke saiki ya sing tengene. Karo sapa? Niku Mas Denko.
Den kowe. Nggih. Aku iki wis ngomong karo aku. Pripun? Arep metu deh. Ajeng medal. Apa kula tak rasa melu ya aja ngono kok aku kuwi seneng karo kendhanganmu. Aning atin tesih nderak ya. Ha piye aku. Ipun lah tak betah-betahke sak kuat kula. Mula wae kok ora gelem ngematke, tak matke terus kok ora ngematke aku ya. Bulane jek sengit to. Ya. Diaturake. Heeh. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. Ah, sekali-sekali dicengkok ngono. Listen. Lingsem yen keh mutan lelampahan Kang eneng meneh sing nyuwun gubuk asmara. Wah, nggih. Titip salam kagem Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Semarang, Bapak Sukaton Purtomo Priyatmo dan seluruh anggota MKKS Kabupaten Semarang. Oh iya. Nyuwun apa? Gubuk asmara. Dadekke siji nang kene. Ya, Mbah, wis beres kok. Isih kurang lali janjine karo apa jenenge? Jolames karo apa sih? Bajing loncat. Bajing loncat. Ya, 3 lagu. Wah, ya 2 jam dhewe lho. Setiap tresna asih. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Lho iki kok dihapus iki sida nyuwun gendeng ora iki? Ora ngerti iki kok. Heeh, wajan. Gubuk asmara didadekke siji terus dihapus. Dite ra mlebu gitu. Heeh. Lagi hari kirim terus, "Wah, ra sida wae." Ya wis apa-apa, ya udu rezekine, jeneng rezeki iki ning ngarep lambe iki iso ucul, iso merucut ya. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Yen liwat aku kelingan ayo man ngandangane. Kok kari dhewe aku gah lho kuwi. Aku ya mah kok ya. Pogori kok. Lho, napane? Heh? Apa? Ambuh aku ya ora maton Ora muni. kok tekan gori maksudnya apa? Ora maksud. Dijelasin. Piye mau? Apa-apa? Lah sang ngurusi omongane Wiyaga. Heeh. Wiyaga nek koleng ra omongane pancen nglipur atine dhewe. Yen liwat aku kelingan gubuk kae mbiyen tak nggo leren. Ayo ayo. Heeh. Neng mana cedak tulisan warna abang tanda isih rawan ayo gareng ki suwi saya mak kowe nek kokean slimen sok suwi-suwi mayang ngawur ya heeh aku lino ditonton kancane dhewe gayenge ming karo kancane dhewe heeh sok dapalke anu dagelan-dagelan sing
Aku bar ngejak adus anakku reng. Weh. Iki nggo dagelan ning jaba wae, Gong. Heeh. Iya, ya. Yen liwat aku kelingan iringane kaya ngene kok sik nyanyi blas ora ubah ya reng. Ah iya. Jenengan kira ngematke kok. Ora aku anggap pas noleh kowe pas meneng wae, aku pas noleh kowe pas meneng wae. Ya matke rene terus. Mah. Ya ben meroleh ku joget. Dalang kok kon rungeh. Dalang kira entuk menga-mengo, tajem. Heeh. Matke debok. Ah iya ngene iki terus dalang sing sejati iki sing ngombe wae ngene. Oh. Iki wong tengeng we. Ra iso noleh. Entuk menga-mengo. Aku nek noleh rono ndak darani aku ming ngematke sinden. Heeh. Rasane pengen ngematke ra? Ra. Ajeleh. Aku ngerti nek aku ora obah. Aku pas minggu kowe pas meneng wae kok. Berarti kan ngematke. Berarti kan nek tak tinggal minggu meneng wae mesti. Kah aku ket wingi nang kono terus lho. Lho, tegese nek tak tinggal minggu ngene kowe iki ora tak tinggal madhep rene kowe ora obah, nek tak nek obah nek tak tengokno ora obah. Ya mulane tak kon ngematke rene terus. Ora padu. Kesenian kok dienggo padu. Oh, Bagong wis mulai apik. Ayo, obah ora obah, sing penting nyanyi. Ayo. Ayo ora obah. Aku wis obah lho, Gong Bagong. Ora obah ora obah sing penting nek aku ki nyuwara. Ayo. Gunane apa? Ora nyuwara mung obah, mung gedabikan. Heeh. Yo. Catetan sak jroning ati.
Den kole ngendang ya apik tenan iki semangat tenan. Ha iya. Detak dung dung jeng. Detak dung dung jeng. Tung tak detak. Wale. Detak dung dung dadi angel. Wis angel. Angel taman tuturamu. Lho kok dadi gambuk. Yo, Kang yo. Dibacutke. Heeh, ya Sa, sekalian Sa, Elisa. Yo. Napa niki, Pak? Ki ana lali janjine karo Aja Lamis. Heeh. Di medley ora ya, Kang? Bisa ning Aja Lamis e. Ya. Aja sagampang janji wong manis yen to amung lamis. Mis. No. Aja lamise Wahyu. Ya. Ngadeg wong loro sisan. Heeh, ayo. Ayo Pak Wahyu. Yo, Wahyu. Heeh. Karo ajan juga. Heeh. Ket tuane semono kok isane ming blak didot. Blak didot sing piye? Tandung tandung tat. Tandung tandung tat. Apa? Ayo blak didot. Aku jek kelingan anggere 17-an ora cilik-cilik jogete tari blak didot. Heeh. Sing ngendang Mas Kaca lho. Iya. Ya. Aja sok gampang. Ya. Oh, dibukani bunang sik, Gong. Oh iya nek. Tung ting tung tung demlong demlong. Kuwi ulangan karawitan ngendi demlong-demlong kok. Turure dong dong temlong ning ngono. Turure to temlong. Temlong kok nadane pirang-pirang ora. Temlong ki gembyang ki tangan tengen ning nggon bunang sing cilik. Tangan kiwa ning nggon bunang sing gedhe. Wah, sing goleki cilik gedene angel. Wis rasa dibedake asal tutuk wae pokoke. Puk. Yo, mangga. Ya. Genti-genten ya, Rap. Ya. Yeah.
dibandingke karo sing iso joget kowe suwe-suwe iso dodol tape. Ah iya. Ora nyambung ora, kudune iki iso joget ora. Heeh. Ya Gong, bagiamu Gong. Oke. Sampurasun. Lho. Sampurasun ki apa? Cara Sunda. Wo. Sepada. Heeh. Sepada ki pit. Ekstrada. Wedan, wayuhe joget pisan we nganti ngompol. Kae muntahke wedang ya. Tak kira nek ngoyo. Ya, ayo Mbak Ayu. Bajing luncat saka Pak Tristianto diaturake. Ya. Kok ndak kliwatan. Heeh. Wektune ya selak ngoyak. Iya. Ha iki panitiane nang kene kok santai wae, engko nek bablas sak jam ya njaluk tambahan sak jam. Us. Dengkulmu melacat ora. Perjanjian sudah terbukti. Tercatat maksudnya. Heeh. Ayo bawane yuk. Nggih. Kundul. Gunung. Aweh tau ana sinden ki pentas ngono sing ndelok ngarep dhewe wonge ra ndek rambut, arep bawa baju loncat dadi muni ngematke sira dadi muni gundul. Sing gundul mengo, weh. Kuwi tenan, Mbak. Ora mung gaweanku. Nggo gayung-gayung. Ya. Iki mesti apik iki sik ngendang ya iso cara Bandung tenan. Sing wingi kembangane kok ora awale. Sak karepe dhewe. Ayo suwe ora pentas kok jane ya kelingan ning ora pentas. Sulinge cara Bandung lho iki. Oh nggih, disulingi nggih biasane. Anggere ming tekan Lumajang tapuk cangkem. Kok Majenang. Lumajang ki ngetane. Gunung Semadang Katujan. Dikai iringan teko dan kok dung turun nak dung. Ah, engko men rebape melu sulinge ya amit banget aku. Wes hop wes ora sinkron. Iya. Suling tok we. Aja. Nek ora iso wenehno Tusia. Tusia ya ora iso wong Tusia wong Imogiri. Kok nyuling cara Bandung malah tekan stasiun Tugu. Rembecik di tengah gua. Rembecik ya apa, Gong? Kemricik. Oh, di tengah gua. Aja nang tengah-tengah gua. Kemricik nang tengah gua. Tak dongke. Oh iya. Junjungan Sesembahan. Oh, junjungan ki sesembahan. Heeh. Ula pundung tulis sungkurulan sungkan. Ulah pundung. Iwak brutu. Kok iso? Ulam pundung. Oh, basa Sundane pundung. Basa Sundane bokong ki pundung. Oh. Dadi iwak brutu.
Ulam sungkar ulam sungkar ki watawes. Oh. Menjair nila. Iya, iya. Tadi ki mangan nedi. Heeh. Teyan ki kere. Mangan kere. Tarim. Oh, keluarga Tariman. Ah, iya. Tarim. Ah kok tari iki tegese tarim sope lambunan. Oh, tari kuwi lambang nek tarim kuwi lagi nyopir. Metuk wong kena Covid. Oh. Tarimaraga wayana ngancik di negara Wiwit iki lek. Heeh. Sing iso wae. Ya. Apa tuh sing belajaran apa? Wah, iki nyemenangi suwe ra nabuh ki sok do ngawur. Oh lali. Rumah karo wilahan wae letake wis lali ya. Heeh. Desu neng neng. Kok neng neng. Wah. Isen-isen ke grup. Ayo. Sing iso wae. Sing kira-kira rai-rai blokon rasane anu pokoke. Yo. Nenek nanane ngono ya. I tau kok. Suwuk celeng mogoke lu nem jiro ana wae ana kok. Padahal niku sak metu lho. Hah? Padahal sak metu ta niku. Kerep. Yo coba. Aku deg-degan ya anggere arep buka ngene iki semelang atiku kaya wong arep mangkat mayang kae. Yo. Bismillah, yo. Ya. Kowe neng drijine main. Iya. Asing kuwi kok aku kepitik aku. Boyo sesuk nek wonge ngundang Jaipong ora mangkat nek dhek ora gelem ngendang Jaipong karepmu. Minggat. Kejam tenan.
Ya. Bajing loncat, bajing loncat, aduh, Yo. abdi lewat karosan Ae. bajing loncat, bajing loncat, Ae. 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 Yo.
sapa, Gong? Semir. Karo Ndara Permadi. Kok wis kesusu si Sarmadi? Permadi kok Sarmadi. Ayo diderekke. Sardi iki nek wis nganggo topi ngono kae wis. Ndara Permadi kok nek mireng kowe diajar ora. Iya, Tra ya. Ya ngundak slantek wektune ora. Polat para sang Arjuna semuanya. Seko balik titiani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti jeng teng pundi Ndara Kakang Semar ora antara suwe lelakon ingkang kepungkur satwarga karawan priyayi Mandura Kanjeng Paman Ugrasena dawuh utawa munjatur ngersaning Kanjeng Eyang Wyasa nyuwun ngampil Kakang Mas Bratasena. Lha wigatine kinarya jago negara Mandura nggone putring Mandura Sengkapura Basuwara Kangsa nganakake adon-adon jago nanging wujuding menungsa. Kangsa niku wong licik lho Ndara. Arepa digdaya ning duwe sifat sing licik. Iya. Kula kinten adon-adon wonten ing Mandura menika mesti mengko gegayuhan sing siningit saka batine Basuwara Kangsa. Mula sampeyan kudu sumusul ke neraka mangke ndak enten napa-napa. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Ler kincanging risang mawe gandrung tobat kaki dewa tulungono aku tobat yen ana wong sing iso nulungi karo aku bakal tak pek sedulur dewa aku tulungono dewa. Kakang Semar krungu apa? Gareng krungu apa? Kowe krungu apa, Tru? Gong krungu apa, Gong? Kaya ana wong tawa cilok dengkulmu mlocot ora. Aku ngiler. Kaya enak kae. Wong suarane iki saka kene kaya wong sambat kok ora. Kaki dewa. Petro mlebu ngalase ning apa kae Petro nggih. Mara sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Petra iki sapa? Niki nggih sing bengok-bengok wau sing njaluk tulung. Nggih niki wonge. Piyayine niki sing ngarep pancen rada tuwa ning sing mburi wah genyis-genyis iki to. Heeh.
Mayite wis 20.000 gelem. Omongane kok ora. Nuwun sewu panjenengan sinten, Mbah? Tobat. Kula Nyai Sagopi Raden, kula nyuwun sewu panjenengan sinten? Kula Raden Permadi. Tobat. Menika ora Kaki Semar, Kiai Semar. Sampeyan rak Novi. Walah Novi sapa? Tendang raimu sisan kowe. Nyai Sagopi to inggih. Lah enten apa? Enten apa, Pak Tobat Kiai? Kula nyuwun senjata pitulung.